Kula niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampean pancen mentolo pateni Petro mang pateni. Lho sak dadak kok kan gunung. Mang pateni mboten apa-apa. Engko mang potol siraku. Mang potol Den. Kula percaya sampean iso wong sampean niku satriya sekti, satriya digdaya. Sampeyan tau dadi dijedi teng Kawah Candra Timuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah. Nganti sarung kula kobong. Mergo kula ngetutke sampeyan, kula tau njaluk ijol, ora tau. Niki netepi kewajiban kanthi lahir batin. Ning bareng dewasa sampeyan mung dilapori karo Prabu Baladewa. Nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentolo mateni karo Petruk. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa mang mateni Petruk. Santai wae, Petruk, santai wae. Ora ngrekoso. Suarane dingku sesuk bengi, sesuke bengi, sesuke bengi, sesuke bengi. Lho ati kula nek cara sampean kaya ngeten iki. Nggo mang pateni. Mang pateni pun mang potol. Mang potol niki kula dradrakane teng nggen guru niki. Sampeyan mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan, teng swarga ketemu karo Prabu Pandhu. Sampeyan ngerti Prabu Pandhu sapa? Kanjeng Hyang. Nah, kene paham. Prabu Pandhu takon karo Petruk, Petruk kok wis mati? Nggih, pun tek batrene. Sapa sing mateni, Tru? Sing mateni putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Anak Indra Werkudara sing nami Raden Gatotkaca. Kowe salah apa? Kula mboten salah, kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatotkaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin niku kejadian kaya ngeten niku. Merga Prabu Pandhu simbah sampeyan niku arepa ratu ning jagat, ning tresna karo Petruk, ora tau nyuarani karo Petruk. Kok iso nangis ya, Tru? Ya iso lho ya. Kowe iki biasane ra angel nangis. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut ya. Cemelmu ki ora. Wong anake mlebu rumah sakit kok nanggap dangdut ora. Kok iso nangis? Ayo nggawa brambang tak leletke mata. Mengkari jewewek lho wis metu kabeh. Ndara Garukaca tak critani terus raine saya pucet. Terus klipat mabur. Ngambandir Gantara. Wah pinter kowe gawe sandiwara. Ha iya. Satriya loro kalah karo kabeh. Heeh. Kari siji didumdil ya to. Didumdul piye? Didumdil kok didumdul. Didumdil piye? Didumdil gane aku wis ngalahke loro mingkari Antarja. Tandangono. Waduh. Mbok kowe sisan. Lah terus kowe nyambut gawe apa aku tak takon. Kowe mau nang burine terus ayo tro ming dolopi tok. Kowe genti nyambut gawe aku tak ngaso iki mengkari Ndara Antarja. Piye caramu? Kowe kudu iso nggunakake cara. Kaya aku iki lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak ewangi nangis. Oh, iki nek dinggo. Antarja iki ampuh. Ampuh. Putula. Putula piye? Mbahne Ndara Antarja iki dewaning ula. Nek nganti nesu, wah, matek aji ula sak donya goleki kowe kabeh. Masa? Ula warna-warna? Ula warna-warna. Kowe lagi dengok-dengok parani ula. Kowe lagi turu jejere ula. Kowe lagi adus parani ula. Mongko ula demuk macan, lari angon, ula welang, ula weling, bandotan macan. Oh, ula. Ula sendok sing paling entek-entekke go. Apa? Kowe gak isgo goreng yo entek, gak bakmi yo entek. Aku tak ketemu ula sendok terus. Arep ngopo? Arep nyiduk. Arep nyiduk ora. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh ning wit gedhi ae. Ngisore ketok iyup banget, kowe mlikar kok kaya penak banget. Ngono nek wong goleki kowe, omong nek aku ra ono, siap. Nek wong ngeyel tandangi le anak Semar kok jileh. Oke. Lakonane terus ora usah melu-melu Antarja ketok takoni goleki Petruk, sampluki gong.
Jagat wasisan niku Bantara Wayatur jagat kaleresan Yai. Nanging dipun menapak-menapakno Petruk menika Panakawan Paduka Yai Prabu. Menika abdi Ngamarta. Mbok menawi Petruk wonten wigatos anggenipun sowan ngabiyantara ngersa Paduka Yai Prabu tumuli timbalana sowanipun Petruk. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mboten kinten babar pisan bilih Petruk sowan wonten negari Ngamarta. Menika sajaipun ngemu wigatos. Koko Prabu. Nggih. Petruk sowan wonten negari Ngamarta. Panakawan Petruk. Lha iya pun Kakang nggih wis weruh. Yen Petruk wae genep tata kramane. Ngandhake ento Petruk kuwi abdi negara Ngamarta ingkang ora tinggal marang unggah-ungguh lan tata krama. Saiki sawangen to, iki adine Petruk iki apa member kaya ngene iki. Lah ing ngatasé munggah kraton kok nganggo training. Nganggo sabuke nganggo kolor kaya ngono kuwi. Ora nganggo sarung, ora nganggo kathok, sak piturute apa pantes Kresna? Koko Prabu nadyan mekaten menika abdi dalem Paduka. Mbok menawi wonten bab ingkang kirang prayogi tumanduk dhateng Panakawan Bagong. Wekasan kados mekaten kawontenanipun Bagong. Nun. Kok ora nganggo klambi, ora nganggo sandangan kaya kakangmu? Teles e. Teles piye? Karang nggih nganu kudanan terus kula pepe. Lah niki mau dijakane Petruk terus langsung budal. Ontene nggih nganten niki karang wong ora duwe sinuwun mbapun mboten napa-napa. Sing penting kula niku ora colong jupuk, kula ora tumindak ala. Arepa sandangan kula elek kaya ngeten. Sing wigati rak pokoke kula tumindake apik. Lho lah iya, aku ya mung ngandani yen to nganggo tata krama. Nggih, nggih nyuwun ngapunten diapunten nggih. Ya wis ora apa-apa sesuk meneh. Nek sowan ratu ngandhane nganggo ingkang jangkep. Nggih nggih, ngestakaken dawuh. Yai Prabu. Wonten timbalan Koko Prabu. Dumunten katimbalan nama wigatosipun Petruk dene sowan wonten negari Ngamarta. Menawi sekinten sowanipun Petruk menika sae Paduka Yai Prabu Kedang Legahi Bawa Leksana nanging menawi namung bebudhek banyu bening kawontenan praja ing Ngamarta. Kedahipun Petruk dipun emutaken. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi kepareng lenggah ingkang langkung prayogi. Panakawan Petruk sawise satata nggonmu ngadhep ngarsan ingsun. Padha rarja sak praptanira Panakawan Petruk. Nunamit pasang Kalimantabi tinebene Kilodoni dumawahing tawang-towang. Linepatna ing tulak manu sinuwun. Lepat diagung pangaksami kula ngrumaosi bilih kula menika namung Panakawan. Kula menika namung batur, kula menika namung kawula andhap panggenan kula. Mila menawi wonten kiranging tata krami, kiranging nggawuh nyuwun pangapunten sinuwun. Nyuyu Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunju. Panakawan ndak tampa, pangestuku tampanana. Kula pundhika jimat paripe dayana ing kasantosan. Paring pangestu Paduka Gusti kula ingkang sinuwun amawahana kabagyaning gesang kula. Iya ya Panakawan Petruk prayogakna nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Panakawan Bagong padha raja sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana Panakawan Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan paring pangestu Paduka amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Bagong prayogakna. Nun nggih sampun boten kirang prayogi pisuwan kula. Petruk kanthong bolong padha raja sak praptamu. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestuku tampanana Petruk. Nun nggih kula pundi nggo jimat paripe. Panakawan Bagong padha raja. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya ya Bagong. Pangestuku tampanana Panakawan. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Panakawan Petruk padha raja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Bagong padha raja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya prayogakna. Nun nggih sampun boten kirang prayogi. Petruk dalem Den slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya pangestuku tampanana. Nun nggih Bagong dalem Den slamet tekamu. Pangestunipun wilujeng prayogakna. Nun nggih sampun boten kirang prayogi Ndara. Panakawan Petruk Bagong padha raja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk.
Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Panakawan prayogakna. Panakawan Petruk lan Bagong padha raja. Ndara kembar wilujeng den bekti kula kunjuk. Ndara kembar wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya tak tampa prayogakna Panakawan. Sampun boten kirang mriki pisawanipun ngabdipun Petruk. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Mono gage matura. Sowan moning Praja Ngamarta iki saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Yen pancen diutus dening bapakmu Semar, apa wigatine yen pancen saka karepmu dhewe duwe perlu apa Petruk dene sowan ana ngersaning Bendara? Sampun marangaken matur sinuwun. Ya wis ndak keparengake matur sembah nuwun. Namung sakderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekol binunteling ron klapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur sa paduka Sanata. Menawi wonten cewek ing ngatur diagung pangaksami jer kula menika namung Panakawan, kula menika namung batur. Kula menika namung kawula. Mila menawi wonten duna dungkap kiranging tata krami subasita langgunggah-ungguh kula nyuwun pangaksami. Ora dadi ngopo Panakawan. Mula diage matura Petruk matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun, sowan kula menika mboten saking kajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Lan mugi dados ing kawuningan sampun wonten kinten-kinten setunggal candra menika bapak niku kaya wong masuk angin ning waras. Kaya wong waras nek kula sawang kok kaya wong lara. Lire kepiye Petruk? Saben dinten niku mung mogok-mogok teng ngajeng griya. Mboten mubah, mboten musik. Monggo pendak ditakoni ora tau wangsulan. Dedaharan sing diaturake ibu ngersaning bapak ora tau didahar, unjukan ora tau diunjuk. Bapak niku nek kula sawang kaya nelongso atine. Mula suwe-suwe kula kali gareng kali Bagong tumuli sowan ngersaning bapak. Nanjeke apa to wigatine? Kula matur ngersanipun bapak, Pak eneng apa? Nek bapak kuwi duwe pinginan, nek bapak kuwi duwe kekarepan, saiki bapak paringa pangandikan karo anak-anak. Mergo sing jeneng wong urip ning alam padang ki cakra manggilingan. Biyen aku karo gareng karo Bagong tok bula wentah. Ning bareng saiki anak wis padha mentas, anak kuwi duwe kewajiban mituruti kekarepaning wong tuwa. Ngoten niku. Bareng kula matur kaya ngoten niku bapak terus alon-alon niku gelem paring pangandikan. Iya Petruk, nggih. Krekel-krekel alon-alon terus paring pangandikan kali kula kali Bagong. Ngene le. Jane aku meneng wae iki ora kok perkara aku mikir kahananku dhewe ora. Luwih-luwih aku mikir kula wargaku, mikir-mikir anak-anakku ora. Wong anak-anakku ya wis mentas kabeh. Ning kowe ngerti, nuwun sewu lho kula menika ngoko mergo kula nirake swantene bapak. Iya Petruk ora dadi ngopo. Ning kowe ngerti Semar urip ana ing alam padang kuwi mergo aku gelem didapuk dadi menungso. Nek aku biyen gelem dadi dewa, mestine uripku ora kaya ngene iki. Ning gandeng aku ki gandrung karo katentreman, gandrung karo kerukunan. Mula tinimbane aku dadi dewa ning Suralaya, luwung aku dadi titah minangka pamomong, duwe kewajiban momong para satriya ing ngatetengen ati suci pepayung budi rahayu. Iya Panakawan. Aku momong mbahne Pandhawa wiwit Prabu Sentanu Begawan Palasara kuwi tak mong kabeh. Ning aku rumangsa seneng momong sing gawe tentrem atiku ning sing gawe kabagyaning uripku nalika aku momong marang para Pandhawa. Sebab Pandhawa ki pepethinganing para titah, pepethinganing para satriya sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nggonku momong para Pandhawa tak ati-ati wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti craprang supaya besok Pandhawa ki dewasane dadi mustikaning para satriya. Dilalah kok kelakon. Ngamarta sing dilenggahin para Pandhawa kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja. Kawula uripe padha ayem tentrem matsinamatan daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mula Ngamarta jaman semana kondhang negara ingkang panjang kunjung kalukengrat ing bab apa-apane mesti kabeh padha meri marang negara Ngamarta. Iya Panakawan. Ning kok
saiki ora kaya ngene ya, Tru. Kula terus matur, "Lah pripun, Pak? Ngamarta iki kok adoh sungsate karo biyen. Biyen kondang negara kebak katentreman, biyen kondang negara kebak karukunan, ning saiki tontonen kawula ngamarta sithik, mboko sithik padha tetel kapercayane marang hukum, padha tetel kapercayane marang Ratu Gustine, wekasan akeh kawula ingkang padha nggudel bingung numbuk bentus gugu sakarepe dhewe. Sawangan kabar sebar ngendi-ngendi regejegan, ngendi-ngendi padha bentak sirah, malah ngendi-endi ana paten pinaten mung perkara bab ingkang sepele, mentara karo sanak kadange, mentara karo mitra kawruhe, luwih-luwih mentara karo sedulure. Kanan sing kaya ngene iki kok aku miris, Tru. Nek kanan kaya ngene iki tak nengke wae, Ngamarta kuwi ora nganti sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, mesti negara Ngamarta bakal rubuh remuk bubuk dadi rempon. Mergane apa? Kawulane wis rumangsa ora tentrem. Lah apa to sebabe kawulane kok rumangsa ora tentrem? Merga ana jarak ing antaraning kawula lan Ratu Gustine. Ratu Gustine ora gelem nyaket marang para kawula. Kawulane ora percaya karo Ratu Gustine. Lah menika papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Mula Ngamarta saiki lagi tak arani anjlok morale para kawula. Merga wis ora ngerti rasa kamanungsan, wekasan akeh regejegan, akeh sing padha nggunakake hukum rimba sakarepe dhewe, mongko lali yen to melu sawijining negara ingkang duwe pernatan hukum ingkang wajib diugemi. Iya Petro, nggih. Nah, kanan sing kaya ngene iki arep tak dandani, Tru. Bapak ngendika ngoten. Bapak ajeng dandan-dandan pripun? Merga nek iki nganti rusak tenan negara Ngamarta, sing disalahke sepisanan karo Dewa Uduka Pandhawa ning Semar. Semar sing ngomong para Pandhawa kok gagal sarta ora kasembatan mujudake negara ing adil makmur warta tias bagya mulya. Mula sing ditutuh aku ora sembodo dadi pamomong, ora sembodo dadi pengayom. Mula nek nganti Ngamarta iki tak nengke wae, aku sing kesalahan. Lah, aku meneng wae iki aku duwe gagasan kepengin bangun kayangan. Lah kula mak tratap. Semar kok bangun kayangan niku, Semar niku nuwun sewu wong sekeng wong ora duwe, wong melarat. Kok arep bangun kayangan niku terus kula tuwuh tandha pitaken. Saderenge kula matur kata-kata kersanipun Bapak, Bapak wis ngendika, kowe aja kaget. Kowe aja kaget. Aku nganggo tembung bangun kayangan iki ora bangun papan sing magrong-magrong, papan sing apik, papan sing becik, saka emas mutiara jamrut dari geni kuwi ora. Ning aku pengen bangun negara Ngamarta kuwi uripe kawulane embane kaya ning kayangan. Kayangan iki kebak matsinamatan, kebak karukunan, kebak katentreman, ora ana rasa diya-dinya, ora ana rasa meri siji lan sijine, anane mung padha tetunggalan manunggal, sayuk rukun yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking niku kayangan. Lah mulane aku pengen mujudake Ngamarta ki embane kawula uripe kaya ning kayangan. Kula matur, wah niku bab sing boten gampang lho, Pak. Gampang. Waton Pandhawa gelem rawuh ning Karang Kadempel, sinambimu di Pustaka Jamus Lima Sada, aku iso mujudake kayangan sing mapan ana negara Ngamarta. Lah sebabe napa kok Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel? Merga Pandhawa tak kanthi dadi siji karo para kawula. Pandhawa tak kanthi nyawiji karo para kawula. Merga kawula kuwi ora perlu dinahi dhuwit, ora perlu dinahi brana picis, ning dicedhaki rasane, dicaketi karo pangarepe. Dicaketi atine. Kawula nek dicedhaki atine dening para pangarepe niku mboten sah diwenehi napa-napa, panjenengane mesti bakal sengkut gumregut bangun negara. Merga wis rumangsa digatheki karo Ratu Gustine. Mila sowan kula ngersanipun Sunan Prabu Darmakusuma menika ingkang sepisan ngaturaken sembah bekti ingkang ngangka kalih nglulusaken gegayohanipun Bapak. Iki menika mboyong para Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel, sinambi mundi Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada mujudaken negari kang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petro, nggih. Wis rampung kok. Wis kare ngenteni jawabane piye? Ha iya. Menek nganti
Sinuwun Darma Kusuma kersa rawuh ning Karangkadempel awak dhewe ngaturake panuwun. Nek ora takoni alasane apa. Mergo ya awake dhewe mbantu karo para Pandhawa iki ibarate sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Nek nganti mung diatur rawuh ning Karangkadempel kok semaya gedhe-gedhene ora kersa kuwi. Wis nek ngono Pandhawa kuwi pancen ora ngerti karo bales budi. Ora ngerti karo kabeciane awake dhewe sing wis dilakoni. Petro dalem. Aku tak tarim karo kadang-kadangku dhisik ya Petro. Oh monggo, mboten napa-napa, mboten masalah. Langkung prayogi taren, merga menika mujudaken satunggiling pirembagan supados sak mangke saged kasembatan panjenenganipun Bapak Semar. Menawi panjenengan sarujuk Ndara Werkudara ora cocok, menika ya ora bakal mlaku. Panjenengan kali Ndara Werkudara pun mathuk pun gathuk, Ndara Janaka ora mathuk niku ya ora mlaku. Mula 5 cacah menika kedah manunggal dados tunggal. Kedah saged tetunggalan rawuh wonten ing Karangkadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Werkudara, nggih. Miturut penemumu piye Dimas ature Petruk? Apa gegayuhaning Kakang Semar iki mau miturut Dimas Yodipati kepiye? Rasa kokian gunem sing tanpa guna ayo mangkat. Semar gedhe labuhane tumrap negara Ngamarta. Turaba ingkang bakal katindakake dening Semar kuwi gegayuhan sing apik, sing luhur. Ngangkat marang praja Ngamarta. Barep kakangku ayo budal dina iki. Iya Dimas. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Arjuna penemune si Adi kepiye? Petro, dalem den. Yen pancen bapakmu mbutuhke Prabeya, aja metu saka bapakmu. Madukara usungana bandane ora bakal aku wegah. Waton bapakmu kasembadan bangun kayangan muning praja Ngamarta. Petro, matur sembah nuwun. Ndara kembar pripun? Petro, aku ya sarujuk. Petro, yen isih kurang Prabeya, yen perlu satriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Sing wigati mengko bapakmu kelakon penjagane. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ndara Werkudara sarujuk, Ndara Janaka mathuk, Ndara kembar wis cocok. Monggo sinuwun. Samangke kula aturi paring dawuh. Kepareng paduka tedhak dhateng Karangkadempel benjang menapa menawi saking pamayogi kula inggih dinten menika ugi kula dherekaken rawuh wonten ing Karangkadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Kusik Petruk sabar sawetara. Iye, sebabipun ewo kaya rasaku, bingung rasaku Petruk. Inggih, sebabe napa? Krana sowanmu kuwi kalah dhisik karo Koko Prabu Ndarawati. Lho, Sinuwun Ndarawati. Iya. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki menapa wonten wigatos? Ana Petruk wigatosipun. Wigatine tanole kejaba nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada. Nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada? Iya. Dipun dadosaken menapa? Ngerti yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya. Yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima sada. Mongko rawuhin luwih dhisik tinimbang sowanmu. Kepiye meneh Petruk ingkang dhisik kudu tak dhisikake, ingkang keri ya kudu ngalah kelawan ingkang dhisik. Mula kang sangka kuwi yen to bapakmu kepengin rawuhing para Pandhawa kudu ngenteni pustaka Jamus kelima sada kinarya usada negara Ndarawati dhisik. Samengko tumuli tak boyong marang Karangkadempel Petruk. Oh. Gom, Rasida le. Rasida ngapa? Ndara Werkudara wis cocok, Ndara Janaka wis mathuk, Ndara Neklustimbar wis oke, Ndara Puntadewa wis nyetujoni ning ana pepalang. Apa pepalange? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngapa? Rawuh mrene rak. Sinuwun Ndarawati iki minangka kadang werdane para Pandhawa, Gose. Sinuwun Ndarawati iki ya duwe karep, duwe sedya. Sedyane nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada. Arga ngapae? Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Piye? Monggo awake dhewe le sowan kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Mula Sinuwun Puntadewa kudu ngono kuwi Bawaksana. Sing dhisik didhisikake, sing keri ya kudu keri. Mula awake dhewe saiki ora iso piye-piye anane ming nimpa bali matur karo bapak. Sik, aja kesusu. Aja kesusu piye? Kene aku sak sing matur, gentenan.
gentenan Wis ta mundur. oh iya ning ora gawe masalah lho kok Ora iki meng genahke kok. nek ora tak genahke ndak rampung-rampung ya Oh iki goblok kok ora. Mundur ana? ya mundur ning aku sepeling karo kowe aja gawe masalah Ora, aku mung arep takon karo Sinuwun Prabu Darmakusuma. ya Masalahe apa Sinuwun Kresna kuwi pengen nyilun ngambil pustaka Jamus Klimasada? ya sing tata krama lho Siap. ya Nuwun sewu Sinuwun. iya Bagong eneng apa Ajeng nyuwun prisa. arep takon apa Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada kangge menapa? dinggo tumbal wadaling praja Ndwarawati ingkang wigati bakal kinarya tumbal wadaling praja Bagong Nuwun sewu, kanggo tumbal Ndarawati kenging napa? kena pagebluk akeh kawula ingkang esuk lara sore mati sore lara esuk ketiwasan Bagong Pun kula tampa pangendika sampeyan ning niki kula entuk ngrembug perkara Sinuwun Ndarawati napa mboten? ya wis sakarepmu Panakawan Nek entuk ajeng kula jelaske. Nek mboten napa-napa, kula nyuwun palilahipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Jalaran panjenengan menika nuwun sewu Nalendra negari Ngamarta ingkang jenang wenang jenange bor dhateng kawontenan Datulaya. sira arep matur apa Bagong Namung atur keterangan. iya matur keterangan sing kepiye Nuwun sewu nggih. Pegebluk utawa welaking Jawata. Niku nuwun sewu. Niku diparingke sing gawe urip dhateng papan sing pancen menungsane niku ora iso dikandhani. Tegese kon manembah ora gelem manembah, kon tumindak apik ora gelem tumindak apik. Niku dewa mesti paring pagebluk kalih papan niku. Sranane digawe napa mawon, larang sandang, larang pangan, ketukulan ditandur ora tukul. Niku sing gawe Gusti. iya Nah, sakniki kula aturi metung Sinuwun. Nalendra lenggah siniwaka menika nuwun sewu sampun ngantos gampil gugu dhateng aturipun sinten kemawon. Mboten mawas menapa menika pepunden, mboten mawas menapa menika nayaka lan punggawa, kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. lire piye Bagong Saniki kula tak takon. Ngastina niku sing dadi Ratu Prabu Duryudana sak urawane, teng mriku enten Sengkuni, teng mriku enten Durna. Niku menungsa pendak dina do gawe dosa. iya Ning ra kok ora ketaman pegebluk. Kok ayem-ayem mawon, kok tentrem-tentrem mawon. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa karo sampeyan. Negara sing ratune Titis Dewa niku negari pundi? negara Ndwarawati Betul. Negara sing ratune Titis Dewa niku negara Ndwarawati. iya Panakawan Bagong Titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Saiki negara sing ratune ratu lumrah, ora Titis Dewa, ora ketaman pegebluk. Kok negara sing ketunggon ratu Titis Dewa kok ketaman pegebluk niku nuwun sewu. Napa ketemu nalar? Apa ketemu ngakal? Mongko sing dadi ratu Titis Dewa lho. Lah niki enten niki panjenengan niku aja gampang percaya. Ratu niku nek gampang percaya morat-marit negarane. Ratu niku nek ora nggunakake paningal batin, ming paningal lahir tok, morat-marit negarane. Saniki ketemune ngaten mawon. ketemune piye Bagong Nuwun sewu, jaman sak mangke menika aja percaya karo wong sing paling cedhak kalih panjenengan, aja percaya karo kanca sampeyan. Nuwun sewu rencang sampeyan. Merga ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Niki akeh sing kanca tegel karo kanca, sedulur tegel karo sedulure dhewe merga mung kepengin kedurungan derajat pangkat, merga mung kepengin kedurungan bondo donya. Niku lho, Den. Mula panjenengan kudu menggalih babakan perkara niku. Nuwun sewu, saniki pertanyaannya ya nek iki Kresna tenan, nek udu ayo. Nek udu Kresna, terus pustaka Jamus Klimasada digawa nata Ndwarawati, digawa teng negara Ndwarawati. Dienggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Monggo dipendhem niku ora bakal bali meneh. Monggo pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika panggesanganipun para kawula sak negara Ngamarta. Nek nganti Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada
wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kampitunaning Pandhawa arep gawe cilakaning Pandhawa niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring monggo pusaka wis kebaca dadekke tumbal sampeyan wis ora duwe pusaka Jamus Klimasada wong sing ora seneng karo Pandhawa gawe cilakaning Pandhawa gampang goleki Kresna sing gawa wis ora ana merga nuwun sewu niki mung gaweane wong napa sampeyan mboten percaya mboten cilaka iya Bagong nggih mula nuwun sewu lho kula ora arep obong-obong siji lan sijine ning niki benerke kahanan supaya kabeh menika iso kelakon ora ana sing dirugekke ngoten ning nek Semar niku karepe Pandhawa rawuh 5 cacahe teng Karangkajembel ora ndek niat napa-napa Pandhawa ora pisah karo Pustaka Jamus Klimasada lah tegese Semar niku pancen ngerti nek Pustaka Jamus Klimasada niku ora bakal pisah karo para Pandhawa ning nek pusaka mang paringke Sinuwun Darawati menggo tumbal wis ta yakin ora mulih pusaka niku yakin kula mboten ajeng aja-aja ora bakal bali teng tanganing para Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada nah wong sing ora seneng karo para Pandhawa gawe cilakaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring saniki ngeten Sinuwun niku terserah sampean ajeng mamparingke Sinuwun Darawati napa kula kalih Petruk niku monggo ning kula suwun kula cek nyekeli aturipun Bagong kula aturi gatosaken aturipun Bagong mang petang-petang teng penggalih panjenengan bener sapa ngoten apik mamparingke Sinuwun Darawati napa apik mamparingke Bagong niku teng lambe ati sampean nek apik mamparingke Kresna nggih mamparingke Kresna nek apik mamparingke Bagong nggih mamparingke Bagong ning nggih niku nek diparingke Kresna menggo tumbal nek diparingke Bagong ora pisah karo para Pandhawa prapteng Karangkajembel ngoten mawon ngatos atus lho saniki akeh wong nyewake sandangan wayang wong nek nganti niki panjal maning menungsa sing niate menghargai rusak negara Ngamarta terus milih nyewa sandangan wayang wong wujude Kresna mengargo apus-apus wah sampean cilaka yakin niku kula mboten gawe-gawe maring jajaran sekertaning bawure iblis lanat Bagong ponokawan Bagong mudiar aku ora iso omong karo kowe to rasa sok gawe masalah ora sok gawe perkara lho kowe ngunek-unekke Sinuwun Darawati kakangne nesu terus kowe kakangne sapa kakangne Bagong kakangne nesu kok kakangku ora nesu anggo ngopo aku nesu ngewahi karo kowe dewangi terus ponokawan Bagong wonten dawuh aku tak takon karo kowe gage wangsul nembe takonku ane pertitis derajatku ya apa derajatku ya apa batur kok ngene kok ratu nggih batur lah ya ponokawan ki papane ngendi teng isor kula menika namung kere kula menika namung gedibal 17 ing atase derajatku ki wing batur kok dlangap-dlangap ucap mundur wingi kaya grojokan kowe wani nyes Maranata Darawati kuwi adikku lanang terus wah aku diwangi terus aku suwe-suwe teratapane terus wae wangsulan ora apa-apa nuwun sewu kula niku mboten ajeng wantun kula niku mung nglereske kula niku mung benerke ning cocok mboten nek Pustaka Jamus Klimasada niku ajeng dibeto teng Darawati nggo tumbal niku mung dipendhem nggih to mongko nek dipendhem niku ora bali kula ngemutke Sinuwun Prabu Darmakusuma aja nganti gampang maringake Pustaka Jamus Klimasada napa kula ngenten iki salah kula nggih napa kowe salah ora nyawang karo derajatmu nuwun sewu Mas saniki kula tak takon sampeyan iku titahe sapa titahe sing gawe urip kula ya titahe sing gawe urip kowe karo aku ki padha Mas sing bedake men derajat karo pangkat nek di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia aja sok tumindak kaya ngono kuwi aja sok ngelokke kowe kere kowe gedibal kowe iki mung welek nyolok mripat dosa Mas tak andane
dosa sampean aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampean iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampean. Gong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet mena. Untal jasmu sisan. Kon wangi ora gelem malah meden-medeni wis kecengok. Malah denane bacot wani ya bacot nyemplung kali. Wis terus ya mengkari ndodok. Lho. Kok mengkari ndodok piye ora? Samane ngunanake karo Bagong kleru. Napa kula kluput, kula ngemutke ratu Gusti kula. Napa kula kleru, kula ngemutke ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku ratu Gusti kula. Nek ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik lara gedhe mboten wonten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggep salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggo endi, pangkate nggo endi? Kula takon karo sampean. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak. Dumeh dadi ratu galak. Tangger iki wis saiki ayo. Muni ya. Ombo-ombonan cangkem, ombo cangkemku kasih. Sero suaraku wong. Lho ora lho iki tenanan. Sing tau nek dhewe meneng wae kok kakange nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresna karo adikku lanang. Terus? Kowe tresna ora karo aku? Nek kowe tresna kowe muni ngono iki lho, men aku marem lho. Amoh, setan iki. Ora gelem muni ngono to? Ora. Kowe wani ngasmane Kyai Prabu Ndrawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe wani ngelani dadane Kyai Prabu Ndrawati padha karo kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngilo karo kahanan. Ing atase Semar lan bangun kayangan iki Semar iki derajate apa jiwa aku tak takon. Semar iki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan. Kowe ora gagal kok kowe iki ora ngerti sejarah iki, Mas. Kowe ora basa aku, tak basanono wong sampeyan wis ora ngajeni karo aku. Sampeyan karep dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja gleleng dadi ratu ae. Kowe aja gaya dumeh lungguh kursi sing dhuwur. Neng aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Aja sak unek-unekke masyarakat cilik kaya ngene iki tandane. Sampeyan iso gedhangkrang sila tumpang neng kursi iki mergo tak coblos mbaya sembodo. Biyen sampeyan ning mbeseli aku pira tok kon dadi tim sukses, ha? Karo tok janjen-janjeni kene iki sesuk tak bangun aspal tak aspal kene susah tak cor kene iso tak naik toilet kabeh ya men telek nek magang ki kaya janjine kaya dara kekalangane nek wis dadi lali mijeng lipate wong sabar kok ora sabar ora ngene iki ora wedi ora sama-sama terus ya wis aja tak elekke ya aku meleh to lah ya engko gampang tanggo bengok-bengok sedelo wis teng krujuk ya Mas. Ya rasa bengok-bengok ora. Mau mangan urang. Oh. Glepunge tok ya ora apa-apa. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Lajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekian gunung saiki iki Bali. Nun, saiki iki Bali. Bali piye? Ora samboyong Mendowo, Bali. Kowe ora wedi karo aku. Ora wedi karo aku. Yen nganti aku itu nesu ana para kawan tak glandang tenggolo kowe mati. Salah, sampean salah. Salah Mas, pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa. Apa kowe ponakane sing gawe urip apa piye? Hah? Mulane aku nang ndi-ndi ki ora tau nglamben, mergo aku wong ora tau wedi mati. Mati uripe manungsa ki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arepa sampean duwe nenggala, arepa sampean membanggakan bahwa apa Gong? Bahwa nenggala niku ampuh niku ora tumrap sampean. Ning ampuh ing pusaka, ampuh ing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, mbok tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Ngono? Ya jal wae tokno nek ora percaya. Nek iso mlebu nang wetenge Bagong
Berarti aku dimestheke mati saka tangane Prabu Baladewa. Nek bakon ditamani Nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa, tundang bol kok ora gelem. Apa kon ngundang boyok ngono? Dhuwure bol. Dhuwure bol jengkolmu ora. Cangkem ora. Wah. Ngono kok ora di karo Baladewa. Ora mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten jenengan. Sakranjang koprak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelimah ngendikaning Sinul Prabu Duryudana. Puntadewa kok. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estakaken dawuhipun. Parap manusaning jajalan. Yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa. Cetha kowe wani karo Baladewa. Wis kowe saiki bali kono karo bapakmu. Bapakmu iki kon eling, bapakmu iki kon mulat karo kahanane. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo cengele. Mbok kon ngilo karo kahanane. Bapakmu ki wong melarat kok bangun kayangan iki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Nganggo sopan lho. Kok njur ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa. Truk. Iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyak udu aku neh. Ning babe sapa? Babe Semar. Ayah. Lho. Kamu Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Bapak ki wong sing paling tak hormati, Truk. Piyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pangapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekoso uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup, arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nek ngani bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa iki aku ora trima to. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ana. Kalakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku ora ngraup to. Hus. Prabu Baladewa. Nggih. Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngonekke aku. Rada mundur sinuwun. Iya. Mundur apa tak nesoni? Iya wis. Ngene iki rawet dilo sapa-sapa. Karepmu piye? Kowe ngonekke aku kaya ngono. Karepmu piye kowe ngonekke bapak? Meleh mripatmu kowe. Kowe ngonekke bapak wong sekeng gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ranggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora duwe unggah-ungguh, ora duwe tata krama. Kowe ora basani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku, tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong, ben pokoke kudu tak luwih sero pokoke. Ana sero volumenku tak gedheke. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng, tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing do kerep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Truk. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Oh ya Ismanta tukang cukur ya. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medun ning jagat? Sebabe apa, Truk? Ambo. Mugi ora dong kok nerangke ora. Mergo bapak ki gandrung karo kerukunan lan katentreman. Bapak gandrung karo keayeman. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat moh dadi dewa. Bapak iki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3.
Saiki kok iso ngono iki bapak wong kene. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Hah? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen ki disingitke ning Widara Kandang, diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek suket. Nggo makani wedhusmu ning Widara Kandang. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, Bol. Mbok sadar diri. Kowe iki asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina. Lho tenan aku Ragara, ya, Tru? Heeh. Balik ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwara iki. Sermu ki aku tak takon. Lho, sermu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani, petengane apa meneh? Nantang petengan. Wah, santai tenan kowe. Tak leboni linggis, tak leboni wesi, tak leboni paku, tak leboni sak kaeng wesi wetengmu. Genep setahun kowe buka toko besi. Oh disantet kok malah buka toko besi ra yo seneng malah ora. Ayo ngopo iblis? Ayo metu Jawa. Nek pancen wani karo Baladewa, ditenter sebelum kekuatane Bagong. Oke, ora nek kene papane wong nete. Metu Jawa, gelandang negara regane Adipati. Ayo, ayo, ayo. Gong, kok balik meneh? Aku menyaut cagak kuwi mau apa? Sekmu bengono kowe. Heeh. Wah angel ngene kon mikir ya, Tru. Heeh. Ora paham? Heeh. Bagong piye kabul kawusanane? Kula tak metu mawon mungsuh Prabu Baladewa. Ya kok ora sida matur. Wis lak jame mungkin ndak dikira kewengen iki wis setengah 12 Tru. Ayo ngoyak Baladewa wong menane kono yo.